Warna lalu lupa.
Aturaken lagunipun Segan Jamblang mugi ndadosaken syukur naning penggalih dumateng Bapak ingkang kagungan dalem sakeluarga. Selamat
dalam mandan kepri mandan geser. Nah, mandan geser. Wet dimandan geser. Oh, sing per karo tukang gender. Salah jare kok sing per karo kerise. Oh iya. Sing penting jare sing kepri Mas. Kepri wen jajal kon sing lenceng. Sing gayeng. Sing kepri Mas. Sing gege. Orang nana nang kene. Langgar wis nganti kon medang kepriwen? Kondangan. Oh, kondangan. Nggih. Ge karo sing mandan men mandan ngaso wiyagane. Nggih. Dibawani kaya gue sing nganggo aso-asoan. Aja sing banter-banter bae. Nggih. Nggih kawula padha ngaturaken. Bawa nggih Pak nggih dibawane nggih. Ya bawa, bawane yeah. Melu iki. Sinom grandel Mas. Ya sinom grandel. Cengkok miring. Ya pancen mau dalane ya miring-miring. Miring-miring. Napa Mbak pating grusel teman? pating grusel. Nggih lagu menika kawula kintokaken kagem Bapak Iman sak rimbit kalian Ibu. Ya cocok kuwi. Ingkang saking Gobang, Cigobang napa nggih? Nggih, Cigobang, Cigobang apa nambok. Cocok kowe diwai.
upamamu duna rukmi orang ngliwati sasak mau. Halo mampah tanapa wala ning madyane Oh.